Monggo Mas Tri. Katanya mau. Duh. Hah? Dek. Lho kok teng mriki sampun sekali-kali ono tukang pakai sarung ngendang ngono lho. Ngapunten Bu Kaji. Pripun? Lho tawa nek monggo Mas Tri napa mau lho. Tek tawa nek separo-separo iki mau ngono apa. Maksudnya ngene lho, monggo Mas Tri nderek ngendang. Ah, pakai sarung enggak apa-apa sekali-kali rak ngono to. Nggih malah ono stick drumen apa kok. Monggo Kang. Monggo Kang Tri, monggo Kang. Nggih. Yeah. Kok agak malu-malu ngono lho. Pak Ustadz ilmu mustadah ya ini iki. Saling menghormati monggo nggih, okay. monggo kok ditawa-tawa nang panganan yang banget. Ini ada permintaan ya. Tadi ada tasbih tengah malam. Terbesar buat Panjer pun Bapak Haji Mukidin semoga berbahagia. Oke, okay, semoga. Aswan ada insyaallah sempurna. Subhanallah, oh.
bisa introspeksi diri kita sendiri.